sayangku sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak semangat modal bensin seliter motorku tak starter ata ampiri ayu tak muter komet koclong ya Bu nggih setuju aku nyapa nyanyi dene mbok ganggu wi ya sing kira-kira kabeh iso lho Ndro iki yo iso iki lagu anyar lagu sing iso apa jajal sing tak siarne kowe nyanyi kono ya Oke, baik saudaraku semuanya. betet napa putih iki betet Bandung dusune Oke, desane Bandung. Batang desane Betet desa betet betet apa Bandung dusun iki Bandung dusun Bandung desa Betet betet ya kecamatan ning Ronggot Ronggot nganjuk anu met kabupaten ini NKRI yo wong kok nesu ae ora nesu piye Yo. dadi wong enak MC berwibawa gini ya yo lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes sing delok pul aku muka lagi yo wong delok piye met mulih lho resik tek Yo, kembali kita hadirkan. kowe iki mbok duwe swara apik Nggih. ya toh nek tanpa didukung karo sound system nggih sing apik ya ora iso yo ngono ora iso Dadi sing- jare duwe sound system kan sing penting ki sone met kowe iki sonmu lho sini-sini wong lah nek sini-sini wong piye son dinggo salam kok sama karo-karoan piye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku sumbar kuwi bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Tapi ya guru patayatan rono. Rene pengatahlil rolas in manjen Pak rolas in kuwi heeh iki lek dikulo salam piye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Wong iya lho dadi iya.